Alhamdulillah. Kate Riyoyo oleh rezeki. Dikai sepatu Pak Camat, 2 pasang pisan. Lumayan. Kena gawe ben keliling kampung gawe sepatu iki. Lak gagah ta awak. Merek opo iki sepatune rek? Juwet. Suwanger rek mereke juwet. Coba sih tak gawe ini. Wah. Tambah ketok guagang ganteng ini aku. Tekan ndi, Pak? Kok ngene le. Sumpah, lek koyok ngene ketampananku tura-tura rek. Hai cantik. Sampean Ben jadi tim keamanan kampung apa? Jogo salat Id. Orai, cari sopo kon? Lah iku sampean gawe sepatu boot jogo keamanan kan? Wah, penghinaan. Payah kon iki. Sepatu sebagus dan sekeren ini, kon ngomong sepatu keamanan, tak sabuk congormu kon. Style cowboy iki, ngerti gak kon? Sepatu iki aku dikai Pak Camat le. Gak mungkin Pak Camat ngei sepatu sing biasa. Pasti luar biasa iki le. Iya Pak, ngono ae wis baper. Aku lho mek guyon. Kulit asli gilang. Kulit. Wis, percaya lek sepatu kulit. Kira-kira kulitnya apa, Pak? Ya kulitnya sapi lang. Mosok iya kulitnya pencet digawe sepatu. Lang, asline aku digawe Pak Camat sepatu 2 pasang. Wapi asline. Cuman kegedean sih jene. Sepatu apa, Pak? Jajal ndelok, Pak. Sik endanono, tak jupuke. Wis, mlebu omah, sepatu ni iso digawe on. Iki lho lang sepatune lang. Delok entahlah. Modele gak jelas koyo ono jalune. Kati tak ketok ambek aku asline. Ojo, Pak. Intine sampean seneng gak sepatu iki? Yo asline seneng lang. Saking kegedean nang aku. Jajal, Pak, tak cobai, Pak. Yo. Lho, elek iki, Pak. Delon ta jahitane gak rata. Sepone wis buka kabeh. Lah mangkane lang, kok ono sepatu koyo ngono. Yo apian iki ado ta. Juwet super black lho ketok manis Kira-kira sepatu iki gak sampean dol apa? Gak apa-apa wis masuk elek, tak gentenani. Tembok gendani piro? Lek 100 ojo. Lah terus piro, Pak? Gak nyekel duwe aku. Lah mangkane le, ojo diganteni 100. Wis gendenono 50 ae gak apa-apa tak gawe tuku pulsa. Temenan 50, Pak. Ojo wis lek 50 lang. Tukukna aku rokok sak pak ae. Sepatu wong modele gak jelas, gak ngalor gak ngidul ngono. Wis saiki nang budal lo lang. Alhamdulillah ya Allah, rezeki ya Allah, oleh sepatu api dikongkon ngijoli rokok tok. Rasa-rasanya aku telah keliru memilih kamu sebagai kekasih. Ku cintamu palsu, sayangmu semu. Bermain dan permainkan aku seperti ular. Seperti ular yang sangat berbisa. Sangat berbisa. Suka memangsa diriku tergigit cinta. Aku lek guys sepatu iki rasanya kudu konser ae. Bisa. Pak, iki lho Pak, sampe tak tukono rokok sing enak, ya apa? Lapo elang nukokno aku rokok sing larang. Sing biasa lho padha ae. Iki lho Pak, suwun ya. Lho ya ojo suwun nang aku lang, suwun nang Pak Camat kudune. Anak Pak Camat iku nang ndi sih, Pak? Sing lanang kuliah di Australia. Lek sing wedok kuliah di kene. Wes cobaan sepatune lang. Pas sepatu nih, Pak. Wes kawin, ojo didol lho lang. Ora Pak, ora kira tak dol. Kon kok koyo seneng banget ngono sih lang ambek sepatuwe. Yo seneng ta, Pak, oleh sepatu mek dikongkon ngijoli rokok. Tapi sak mbok sepatu iku lang. Yo ado lang ambek sepatu juwet iki lang. Kon kate bayar iki. Mimpi le. Iki lek didol le, gak tuku kenekan. Oleh 10 paling le. Pak RT. Wih, sepatunya Gilang rek. Bagus on. Oleh tak kayak irok. Mek tak kon ganteni kok sak pak. Kegedean soalnya nang aku. Mahal loh Pak sepatu itu. Dulu Susi pengen beli. Harganya masih 5 juta lebih. Sing kena rok. Mosok sepatu koyo ngene 5 juta lebih. Sepatu dobol-dobol ketok gak bosing ngene iki.
Memang modelnya kayak gitu, Pak. Kalau saya nggak percaya, coba lihat di internet. Harganya 5 juta lebih, Pak. Lu sing kena. Iya lang. Yo gak ngerti, Pak. Wong sampean kok ngijoli rokok, yo gelem ae. Maaf Yolang, bukannya aku bocorin. Mahal emang Pak sepatu itu. Wah. Coba. Kon kan tinggal kali aku. Cari kamu sepatu elek. Gara-gara rokok tak balik rokokmu. Copot. Coba. Kon wis pau wes. Wis, Pak. Kon nggak kali wong tuwe. Wong sampean sing dalu ngijoli rokok. Berarti kan kon ngerti rego asline iki. Lah apa meneng ae? Mangkane rok Pak Camat ngomong nang aku. Tak kei sepatu apik teh ojo didol teh. Anjene bedebak kon niku. Kon gelem ganteni sepatu iki ya? Ganti nang ayo 3 juta ayo. Ya wega bare 3 juta. Ayo kene nek 200 tak genteni. Ora kate. Ojo diganti 200. Karepku aku milih sing iki lho Sus, kan warnane burgundi, koyo seger lek tak gawe. Elek Mbak Lel, kualitasnya iku lho pasaran, bahane tipis. Kan yo gak popo Susi. Kok iso gak apa-apa iku lho? Lek Rioyo iku menisan gawe sing apik, Mbak Lel, aja gawe sing biasa-biasa. Saiki ngene lho Sus, gamismu ambek gamisku apik andi. Lah apian gamisku sih. Tapi kan larangan ku. Masih gamismu larang kok gak tau salin Sus. Iku tok ae. Mending gamisku ta murah meriah tapi gonta ganti. Ya apa sih sampean iku? Njaluk pendapat tapi kok nuturi tambahan. Wis ta lah Mbak Lel. Sampeyan tuku ndek koncoku kono lho ono diskon, paling ucul ya rega 800.000. 800 iku mari diskon. Ya iya. Aduh Sus ora Sus larang Sus. Tapi ku sing 200 300 ae. Wong ya digawe yo kok. Lah emang mari Rioyo iku lho Mbak Lel gamise dibuak ah. Gak kan digawe kan? Ya iya tak gawe. Mangkane tuku sing premium menisan. Duit. Iki mang lo apik burgundi seger lho. Elek Mbak Lel, kampungan pasaran kualitasnya iku lho. Tapi motifnya apik. Wis ayo engko bareng aku Mbak Lel. Aku engko kate blonjo nang mall. Menisan lek tuku iku sing larang, sampean cek duwe barang apik. Kon enak ngomong ngono. Kon gak ono tanggungan. Anak gak melo ngomong, mbok titipno tantemu. Ono sing golekno blonjo bojomu. Lah aku sing golekno blonjo gak ono. Duwe tanggungan anak wis gedhe. Aja dipadakno kok mbek awakmu. Ya opo sih? Njaluk saran, tapi kok malah baper. Iki lho bar, dikeki mama 500, gaen tuku klambi Rioyo. Wis gak usah, Ma. Lho gak popo nak. Cek padha karo kancane liyane. Rioyo salin klambi anyar. Wis, Ma, gak usah. Gak popo Akbar gowo niki lho dikeki mama Trimun. Nyo. Iya, Ma. Ya wis, Ma, lek ngono aku tak nang Mas Wawan. Ah! Sepuranono mama yo nak. Mama dorong iso dadi wong tua sing gendong. Aku durung iso duwe hubungan sing harmonis, aku durung iso. Aku gagal dadi wong tua, aku gagal ya Allah. Sampeyan ku lapo sih Mbak Lel? Awan-awan kok bengok-bengok ae, ngarai wong kaget. Tak kira lak sopo iku mau. Enggak gak apa-apa sus. Saking iku mau lho keram aku. Ya apa gamise Burgundia ya apik cocok. Lah sik ngotot Burgundi ae ya. Ora. Sampeyan ojo ngotot. Genai aku salah apa sih? Genai aku iku salah apa? Bener aku duwe hubungan mesti aku dikecewakno. Mesti koyo ngene ujung-ujunge. Aku iku salah apa? Ndek endi salahku tak perbaiki. Sing diduakan, sing ditinggalkan. Apa wanita koyo aku gak berhak bahagia? Aku kan ya pingin koyo wanita-wanita lain. Aku ya kepingin keluargaku utuh. Aku ya kepingin ya Allah. Loro. Iya, Dev. Nastari loro. Kukise loro. Lidah kucinge loro. Iya wis gawekno. Iya, Dev, sing premium lho.
Iya wis, totalan kabeh. Sak ongkire gak apa-apa. Engko kan aku kari transfer. Iya. Assalamualaikum. Kon yakin Arat mek tuku rong toples tok? Iya Mbak Ros, aku pesen rong toples tok, tak gawa mulai nang deso. Hah? Terus ya omahe Maktun, gak mbok tukono pisan. Lek dek omahe Maktun, ya kudu urusanku Mbak Ros. Mosok kabeh-kabeh aku. Tapi temenan ah Mbak Ros, jajan di konco sampean enak. Lu ngremehno. Customer Devi iku kudu wong biasa, Rat. Lah terus apa Mbak Ros? Lek duduk wong biasa, siluman. Yo maksudnya iki yo petinggi, guru, pejabat, produk iku premium. Aku gak biasa, Rat. Mangan jajan sing murah. Rio, yo iki lho, setahun sepisan nih. Yo kudu sing enak. Ya wis Mbak, aku pesen rong toples lho yo. Tak transfer saiki ya. Gak usah, engko totalan kiri ya mbek aku. Kayaknya bisa ini. Hir, Tahir, minta airnya po Hir. Keran di rumahku buntu. Hir, Tahir. Gak usah celuk-celuk Mas Tohir. Mas Tohir kerja. Apa oh? Ini loh Rosa, aku mau minta air. Keran di rumahku buntu. Duh, koniku. Lah apa gak jaluk tonggo liyane? Yang paling dekat dari rumahku kan kamu Rosa. Boleh gak aku minta? Nimbo kono lho. Dek burine omahe Maktun iku lho ono sumur. Ya Allah Rosa, aku ini puasa. Kok kamu suruh nimbang? Kalau ada yang mudah, ngapain cari yang susah Rosa? Baru kali ini lah aku minta tolong. Ya wes juko. Tapi lek mari langsung ri kesono lho yo. Sabar. Aku sadar kalau aku yang butuh. Minta air, kayak minta emas kalau ke Rosa. Dipersulit. Yuni, alon-alon kok awas rusak lho yo. Lah lapo sih Mbak Ros, sampean kayak banyu. Janorat sakno, poso-poso butuh banyu. Cukup banyu kok aja ake-ake, sadar diri. Aku banyu iku gak gratis, bayar. Iya Rosa, secukupnya kok. Kalau nggak darurat, nggak bakalan minta aku Rosa. Aku nggak bakal ngerepotin kamu. Mbok, Cak. Mbok, bulan entuk duit tekan sekolahan. Lah, duit apa, Nduk? Duit tabungan tah? Kudu duit tabungan, Mbok. Tapi duit santunan anak yatim piatu. Walah, oleh pira, Nduk? Oleh 500.000, Mbok. Alhamdulillah. Iku pandungane Mbok tembus, Nduk. Muga-muga anak putune Mbok diparingi selamat, rezeki lancar. Amin. Iki tak gawe tuku klambi riyaya gak apa-apa, Mbok. Loh, ya gawe-gawe, Nduk. Gawe tuku sak senengmu wis, wong iku duit-duitmu. Oleh duit itu kondi kon lan. Lah kok Usman dong rek. Oleh santunan Cak tekan sekolahan, duit anak yatim piatu. Lumayan Cak rezeki iso gawe tuku klambi riyaya. Ya alhamdulillah. Berarti iso meringankan pengeluaranku. Enak lan, oleh jatah klambi loro. Sitok tuku dhewe, oleh jatah teko santunan, sitoke ditukokno Caca. Iya, Mbok. Bener iku, Mbok. Bener-bener kupingmu krowak ah. Lek siji yo siji. Ojo double-double. Perasaanmu Caca kakan duit. Iki Mbok, nyok Mbok, tak kei duit 100.000. Kene gawe tuku klambi riyaya sampean. Alhamdulillah. Lah iki baru putuku. Ora dijaluk pas ngekei, gak koyo kon putu tiri. Sampean lek dikek duit dianggap putune. Lek gak dikek duit dianggap putu tiri. Ancene bulan putuku sing paling ngerteni kok, sing sayang nang aku. Dadi kon aja eri. Gak eri blas aku mau nang sampean, Mbok. Disimpen temenan lan duwe lan. Lek gak tuku kelambi ya tuku kelambi. Tuku klambi sing paling apik, sing ayu lek digeri yoyo. Ya iya ta Mbok, lek gawe riyaya tuku klambi sing ayu. Aku engko Mbok katene njaluk terno Mbak Yuni golek klambi riyaya e. Mbok Jum, Iki lho sampean tak kei iwak asin, aku tuku kakean. Tapi sampean sampean goreng dhewe. Gelem ah? yo gelem tak eleh dikei, tapi kon yo ngono. Lek iwak asin dikekno aku. Jajal apa oh? Lek iwak pete apa liyane? Dikekno duwek paitun. Ah, kita lu nyerang duit. Aku kate nyerang sapa maneh lu lek gak nyerang awakmu. Kate tak gitu ku sandal. Sandalku wis elek jedes kabeh lu. Sik talah, Mak.
Aku lo ya durung tuku sandal. Malah rencanaku ya gak tuku sandal. Oke, po lu. 250.000 wae. Paling suwe seminggu mari riyo tak balekno. Biasae aku oleh sangu akeh lu teko wong-wong iku. Oke, po ya lu. Sampeyan niku mesti, Mak, lek nyele maksa. Bukane aku meksa lu, tapi apa maneh? Aku iku pengin kaya wong-wong ngono lho lu, riyo sandalan anyar. Riyo ya iku gak kudu sandal anyar, Mak. Tapi sandalku iku rusak lu. Ake po lu tulung ngono aku. Selama ono 250.000 wae lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah apa iki mak tunduk kene? Gak apa-apa Kim, saking iki lho, janjianmu mbakno ambek Lulu. Urusanku mbakan kok ae mak, sampean balik dhisik. Aku ana urusan ambek Lulu kate ngomong. Iya Kim. Ojo ngono sampe niku. Kok aku dijenengi Mas Takim. Yo yo wae. Balik sih ya Kim. Assalamualaikum. Ojo disiliki cek gak tuman. Awakmu iku ngono, koyo kakean duit ae ngutang-utangno. Lho aku gak ngutangno, Mas. Aku wis nolak. Wonge dhewe sing ngotot utang 250. Ambekan kate gawe apa utang duit? Ngomongnya kate gawe tuku sandal riayan. Jare sandale wis rusak. Ora, yo kok maksakno. Emang kudu gawe sandal anyar iku. Gawe sandal lawas lak padha ae sih. Ya ngerti, Mas. Sampeyan aja ngamuk nang aku. Poso iku sing sabar, aja kudu muring ae. Pancet ae masalah utang-utangan kok cek senenge. Akbar iki nang ndi sih dikongkon tuku lem ae cek suwene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mel boleh. Males aku ngene iki. Malah kena semprot Mas Takim. Mak tun iku anjene golek cangkem ae senengane. Kok mek tuku lem ae cek suwene. Gak ono ya lime ya. Aku sampai muter-muter iku mang. Aduh, lah kok buka tas rek. Gatel lo tanganku iki, gatel tenan. Gudiken tanganmu ya kok gatel, ha? Kok mambu ae lek ono dhuwit. Ning ngekek jatah Akbar iki lho, dhisikno anak. Ya iki lho Bar, 1,5 juta. Gawe tuku klambi, jare ambek kepengin sarung sing apik. Iya ya. Iya maneh, enggih. Setidaknya Mas yo gak boso. Ojo iya, enggih. Krungu Bar. Nggih ya. Ya apa mamae Bar? Lah iki ya aku dikai duit 500. Kon tak tempeling lho Bar. Aku gak jauh ya. Aku wis nolak. Mama dhewe sing maksa. Ya apa kon iku Bar. Wingi-wingi wis diomongi. Bar, ojo njawab duit mamae. Ojo gelem lek dikei. Lho aku wis gak gelem ya. Mama dhewe sing ngotot. Ya sampean aja ngamuk nang Akbar Mas Kim. Mungkin maksudnya Mbak Lela itu tanggung jawab. Sebagai wong tua, mosok riyo-riyo gak nyangoni anake. Paham aku Mas sing dirasakno Mbak Lela. Sakno paling delok Akbar. Sakno maneh ndelok Lela. Lela iku gak ono bojoe, ya gak ono sing belanjani. Kok kate ngekeki duit Akbar. Ya momen Mas Kim, wong riyo iki lho setahun pisan. Apa meneh Akbar iki anak satu-satune. Ya pasti opae diusahakno. Seneng kan oleh kamu double. Nggih mboten ya. Ayo balekno iku duit sing dikei mamae. Hah? Dibalekno ya? Hei ojo Bar. Engko nyinggung perasaane mamamu. Mas Takim iki rek. Pikirku, duitnya cek digawe Lela ae, Lu. Cek iso digawe tuku apa tak apa. Wong Akbar ya wis tak kei jatah dhewe. Yo tapi Mas, engko mamae ngresulo Mas. Wong anake dikei dhuwit mosok kate dibalekno. Dibalekno ta enggak iki ya? Huh, kon niku ancen wis mulai awal dikandani kok nolak kok pancen diterima ae. Mama sing ngotot ya. Kan iso Bar mbok tinggal ngali mamamu. Anjen kon kemalan kok nang dhuwit. Lek ngene iki lak wis kadung. Assalamualaikum, bundaku. Waduh, sing lagi bubuk cantik, rek. Dah, banguno, iki lah aku wis mulai. Dah, banguno. Iya Mas, nggo apa iku? Parcel lah. Lah wis tahu parcel gini kok sik nanya sampean iku. Ya ndak kayak sampean. Alhamdulillah. Tapi ini bukan barang sing sampean senengin dah. Aku seneng kok Mas. Ada yang lebih menyenangkan hatimu ndak. Apa iku Mas? Iki lho ndak. THR. Masya Allah, tabarakallah. Tapi ndak, THR iku jatahe wong telu ya ndak. Maksudnya Mas? Ya jatahe sampean, jatahku ambek jatahe Wawan ndak.
Piro iki sini, Mas? Ya sampean delok dhewe ndak, wong aku dhewe ya durung buka. Coba sampean hitung ndak. 3.500.000, Mas. Nah, 3.500.000 ngene ndak. Gawe aku 500, sampean nambah Wawan 1.500.000 sedeng. Ya apa? Adil kan? Ngalah lu aku. Lah lapo sih, Mas? Iki gak gaya aku kabeh. Wawan kek ono dhewe ngono lho, Mas. Lu aku gak nyekel duit mana? Ndak mek iki tok. Lah dino iki kan sampean gajian, Mas. Gajianku minggu depan dah. Tuh, masa aku mek 1,5 juta, Mas. Durung klambine. Tiwas aku pesen jajan. Gak apa-apa wis ndak 1.500.000 iku. Iki 2 juta tak gowoe, tak kekne Wawan 1.500.000 sampe wekku 500 ndak. Sumpah iki kurang, Mas. Kayak jagane Rioyo. Cukup ndak kate riayan model opo sih ndak? Bersyukur. Wawan. Tangi apa Wawan apa turu-turu tok ya kuat tangi-tangi sore. Wawan. Tak hitung ping 3 kan gak gelem nang kene. Duwe iki hangus Wan gak sida tak kene nang awakmu. Iya wis, Mas, kekno aku ae. Sabar ta Landa. Wawan, siji. Loro. Sabar ndak. Iya, Pak. Apa oh? Iki lho dhuwit jatamu Rioyo, gelem tak gak kon? Ya gelem lah wong duwe. Wawan kok gak gelem. Ya, dhuwit riayanmu 1,5 juta. Kabeh. Yo kabeh apa gak gelem awakmu? Yo gelem ta. Tahun wingi bapak sukses le. Dhuwit riayanmu 3,5 juta. Eling gak kon? Yo eling, Pak. Tapi aja dipadakno ambek tahun saiki. Soale ekonomi bapak lagi serwut, merosot temenanan. Kate ndek tuku apa iku dhuwit? Klambi pakaian. Ya wis, tuku pakaian sing genah. Delok niki lho. Pengorbanan seorang ayah le. Bundamu 1,5 juta. Awakmu 1,5 juta. Bapak mek 500 iki lho. Ngalah, gak masalah. Sing penting keluarga bahagia. Wis saiki, Pak. Ya wis mari kon arep-arep apa maneh. Rompia kate mbok pek. Suwun ya, Pak. Ya padha-padha. Lapo sih ndak ket mang kok merengut ae. Sampean lu anjene. Lah winginane lu sampean ngomong oleh THR 5 juta. Lah iki mek 3,5 juta. Iku ngono lak mek estimasi ndak. Aku dhewe yo gak iso mastekno hasil lahire apa jare bose ndak. Lek sampean oleh THR 5 juta, aku sampean kek 3 juta kan enak. Yo wis ndak iki pek ndak aku gak nyekel wis. Mas gak usah, Mas. Tak nang tuku aku, tuku deterjen. Amit sih. Yo. Gak ketemuan harta karunku. 1.500, 2 juta bolong. Siap, sing paling ngalah. Sampeyan dadi wong jujur gak mungkin, Pak. Kon iku lapo sing ngintip wong tuwek, tak culek matamu ambek dhuwit iki kapok kon yo. Ngaliyo kono lho nyengkriyo. Aku gak sampeyan tambahi ya. Mosok mek 1.500.000 tok, Pak. Tambahi tungkak iki gelem akon. 1.500 iku wis akeh wan. Saking kon anakku, gak tak kei le. Ya mesti, dendindi lek kudu anake gak kira dikeki. Iso ae disingkitno ndek topi. Ya iyalah, laki-laki juga butuh bahagia wan. Tidak semua soal wanita le. Ibarat rumah ini adalah kapal, bapak iki nakodai le. Ono aku, Pak, sing dadi ombake ilingo. Ono Rosa sing dadi terumbu karange le. Ngerti yo, bocor kapale awake. Ayo kemana, Lan? Ayo terus aku tuku kelambi, Mbak Yun, mari marep. Aduh, nanti kamu dicariin cacakmu, Lan. Ora, Mbak Yun, aku pamit. Boleh. Oleh. Masalahnya, Lan, aku nggak pernah beli baju anak-anak. Nanti takut salah. Aku gak kepingin kelambi anak-anak, Mbak Yun. Aku kepingin kelambi sing koyo sampean gawe. Sampean iku panutanku kok. Tapi kamu nggak pantas, Bulan, pakai baju model kayak punya aku. Kelihatan dewasa. Gak apa-apa, Mbak Yun. Aku seneng kok. Wong sing gawe aku ae lho. Ayo, Mbak Yun, terus aku tuku kelambi. Lah aku tuku dhewe ku ditambah salah. Tapi kamu nggak cocok, Bulan, pakai baju kayak punya aku. Cocok, Mbak Yun. Cocok. Engko sampe tak tukune ciring ambek STW cocok yo. Kon lapo sih rek wong loro rek, kakak adik kok tototan. Bentar, Lan. Aku ada urusan sama Tohir. Terno yo, Mbak Yun yo. Terno. Urusan apa mbak aku Yun? Kon jaluk tenan di selan.
Kate tuku klambi. Njaluk terno Mbak Yuni. Ini loh Hil buat kamu. Apa iki Yun? Rokok Hil. Tadi aku minta air ke kamu, keranku mati. Hah? Lah Rosa nggak cerita ke kamu. Enggak Yun. Yo wes ini rokok buat kamu ya. Oh ya beneran. Suwun ya, Duk. Asline ya Yun. Lek perkara banyu, jaluk-jaluk, oh gak apa-apa. Gak kirane aku medit banyu, wedi kuburanku ben garing. Iya ngerti, makasih. Iku lo terno bulan jaluk nandi arek iku. Lan bulan iki lo kate diterno mbek Bayu Nine Rod. Budal saiki Mbak Yun. Menisan golek buku di Joba ya. Aku duwe kok Mbak Yun. Sabar Lan. Jangan ambisi. Aku dari tadi nahan karyawan. Aku sudah diterno gak sih Mbak Yun. Fashion sampean ku panutanku, sampean ku idolaku. Aku pingin untuk sampean. Masalahnya pakaianku pakaian dewasa. Nggak cocok. Kamu itu masih anak-anak. Nggak boleh Bulan. Ini yo rasane mengidolakan tapi gak dihargai. Nelongso Mbak Yun rasane. Udah, jangan nangis. Iya, nanti tak antar belikan baju. Tapi baju yang sopan ya, jangan kayak punyaku. Bikin es teler sultan dulu. Iki es bukan sembarang es. Tak jamin warga kampung pojok dorong tahu ono sing nyoba. Pertama, masukkan melon. Lanjut, masukkan nata de coco. Terus, jangan lupa mutiara merah ikut masuk. Alpukat sing lumer, alpukat mentega, masukkan juga. Untuk kuahnya, kita masukkan susu UHT alias susu segar. Masukkan semuanya sampai penuh. Jangan lupa dikasih susu evaporasi yang bikin tambah gurih. Ditambah susu kental manis biar makin creamy. Kurang lengkap rasanya kalau gak dikasih sirup rasa vanila. Wow. Setala Susi, kon gak es teler apa sih? Kok macam susune wake nemen? Loh, iki bukan sembarang es Mbak Lel, iki es teler sultan Mbak Lel. Lek niat bagi-bagi takjil, niat sedekah iku ojo setengah-setengah, ojo pelit-pelit, kudu perfect. Lah entek atusan ewu ta iki susah awakmu. Loh ya jelas. Enak rasane. Dijamin top markotop, karena kayak es batu tok langsung jadi. Lah gulane? Tanpa pemanis gula, pemanis hanya menggunakan sirup dan susu. Ih, kok medeni ngene sih es teler apa jenenge? Es teler sultan. Delok entala Mbak Lel, isine meriah, ruame koyo kampung pojok. Gak kira ono wong dodol es teler koyo ngene. Ya mesti gak kira ana wong dodol apa maneh didol 10.000-an. Ya jelas rugi ta. Wong isine pepek kaya ngono, susune sak ambrek gare. Wis kono nang es batu ndak bage-bagekno. Grimis aja iki. Iya udan kait mang. Walah, kok iku mang panas kok ora bersaing. Es batu kita masukkan. Wah. Seger. Ayo Mak Tun, iki lho es telere ngomong saya seger Mak Tun. Ya Allah Mak Tun, aku iki niat bagi-bagi takjil Mak Tun. Lah apa sih Sus? Ada sampean iku kegeden, yo entek-entek ita. Delok entar lah Mbak Lel, Pak Itun iki lho geragas Mbak Lel. Lah terus. Ijo lho, mangkok sing luwih cilik cepetan. Ini niat berbagi kok nggawa baskom, dipikir kulaan lah Susi, lek ngekeki aja bek-bek, tanggoe akeh. Cek kebagian kabeh, cek padha ngrasakno. Lah ya iku Mbak Lel. Ngene Asus. Ya iku betul mangkoke Mak Tun. Lek njaluk takjil iku sing tahu diri. Oh, seweger iki Mak, es batune tak kei sing akeh. Kayak bukan nikmat. Nyoma. Suwun ya Sus. Ya. Loh, Python ya oleh pisan ta. Es sultane sugeng.
Es teler sultan. Kok isone es teler sugeng? Lah ya sus, mbok cuma kan wis oleh kok balik maneh. Lah sing mangkan bagiane Franky, sing iki bagianku. Lho sampean aja ngono, Mbok Jum. Lah wis mari yo mari, tanggane liyane iki lho durung kebagian. Wah, lek Mbok Jum balik pindo, aku ya tak balik pindo sus, cek adil. Kon iku aja kakean omong kok awek. Lek kepengin balik pindo, ya balik pindo. Wong es teler Suli iku lho sik akeh. Sopo Mbok Suli, Mbok? Jenengku iku Susi. Sampeyan kok aja ganti-ganti jenenge wong ae. Ayo Mbok, rini Mbok. Matun gak usah pisan ae. Kene ndi gelase, ndi gelase? Kon iku aja bengok-bengok ae berbeken ya. Kok iso aku dijulu tak kampret ini. Kurang ajar kok Mbok. Oh, Sususi, kau lek kate bagi-bagi takjil koyo ngono ndek gelas angel. Kon kate bengok-bengok sampai nang ngarepan ya gak mungkin. Ngene ae. Jarno delen pawon, mari kita adane plastik tak kareti. Tak dom-domno keliling nang wong-wong sak cukupe. Sampeyan duwe plastike ta Mbak Lel? Lek duwe plastike gak apa-apa sampeyan adai. Iki kok iso njupuk dhewe iku lho. aku menjak tambah aku kate tok iku lho, Li. Gak tak jupukno ae. Pancang. Wis Delen, kono aja bengkerengan tok ae mbek Mbok Jum. Suwe-suwe es teler iku numplak. Ayo, tutupen pindahan dalan pawon. Mari ki aku sing benakno wis Delen, timbang gak pokro gak dadi dandan iku. Dum-duman opo iku Mbak Sus? Kok sak baskom ngono? Es teler sultan iki lho arep akon. Ya arep Mbak Sus lek dikeki. Wong aku poso. Lah ndi terusan adamu? Ya gak gowo ta Mbak Sus. Aduh, tak sili adaku yo tapi engko balekno. Iya. Akbar ku nang ndi sewan? Kok gak tau sapa omah, ha? Tak kira lak dolen ambek awakmu kok tambah awakmu sampe judul rene. Aku gak ngerti Mbak Lel Akbar nandi. Aku di omah tok gak enak awak. Wan, aku niat ngekeki es teler sultan iki gawe awakmu lho yo. Ojo sampe mbok kekno Rosa. Lek sampe mbok kekno Rosa, aku gak rido, gak ikhlas, gak lilo. Ngerti ya kon? Iya Mbak Sus tak pangan dhewe. Ya apa iki to, Wanto? Udane kok tambah deres ngene to? Jenengku Wawan diceluk Wanto. Wis sampean mulya lek wis mari. Tak jupukno ya. Iya Mbak Sus. Ucap bareng Mbak Sus tas mulai kudanan. Hujanan, Rek. Assalamualaikum. Bikin es apa kamu, Yang? Es teler sultan. Enak iki yang kental dodone. Nyawan. Yang, aku udah digorengin ikan pindang buat buka puasa. Belum yang, tambah deres yo Wan. Iya Mbak Sus. Kamu itu gitu. Aku cuma nitip digorengin pindang, gak digorengin. Ngerti yo, Ket mang aku gawe es teler iki lho. Gak kober sampean goreng pindang. Mulai-mulai kok maido bojone. Wes salin-salin norok dan ngedos rok, engko pindangnya tak gorengno tak sambel norok. Wes, gak usah ramean cari susi ket mang gak es teler rok. Wes kon muli yo Wan, ngenteni opo ndek kene? Udan iku lho Mbak Sus sampean gak ono payung ah. Gano mlayu lah padha ae Wan. Opo terpal iku lho arep akon. Lah perasaane aku tak arep diterpali.